Bocah kok. Nyapa kok jabrut ngono. Siapa yang jabrut? Oh, enggak. Udah. Halo Ibu. Selamat malam Ibu. Gimana kabarnya? Alhamdulillah. Lah ngenteni ke diingi lho. Mosok Sampai nandur gedang barang wong ngono. di Lah kuwi nandure gedang tukul wirang. jumbrung. Kuwi apa tebu? Loh, Bisa gedang lho. iki lo gedang teh mata fisek tuh Mas. Apa? Fisek. Fiseknya apa ta? Fisek sampean fisek. Iki lo gedang, iki gedang. Aku mau gedang toh. Iki gedang fisek. Sampean lo sing fisek. Fiseknya apa ta? Motone sampean fisek. Oh, picek ta? Iya. Ya ndak boleh ya ngomong picek ya. Lah kuwi muni kok. Lah aku mau fisek kok. Sampean ditunggu-tunggu lho. Ya, Sampean ditunggu-tunggu, sampean dinanti-nanti. saya juga menunggu momen ini. Masa? Lah nyapa kok mbotani momen? Soalnya wis suwi Mayangkara gak main. Mayangkarane gak main tapi sampean kan ning dindi ngono ta. Alhamdulillah. Alhamdulillah dijaga kesehatane. Amin. Saiki kabeh wah gandrung karo. Apalagi muka. sekarang ada virus Virus apa? sakit hati. Jadi hati-hati. Lah nyapa kok ana virus sakit hati? Sopo sing lara sakit hati? Kabeh. Aku ora. Oh ora berarti rong kena sampean. Aja sampean, sampean wis kena. Ya uro wong aku jomblo, Bos. Jomblo? Ya. Heeh, jomblo. Iya ya ini kan tasik jomblo. Ini mau apa sing ra untu ya. Sis. Wi sis beneran. Wi laki-laki metik. Nyapa kok aku ada virus sakit hati? Lah nyapa kan? Iki mau sinden-sinden do patah hati kabeh, Mas. Oh ngono sebab. Masa tekan apa jenenge? Tekan pondokan ora langsung piye Mbak kabare. Ngono kae to biasane Biasane kan. ngono, Ora do nangis kabeh. Sebabnya nangis apa, Mas? Jare Tia, "Wino anu pacare mantanku kae ngene ngono." Ya ta Heeh, Mbak Putri barang ya ngono kuwi mau. Jebol kowe mau suwi. Metu mau mergot tangis-tangisan to kene jero. Kamangka ning kene ngenteni kowe sampai setengah 9. Nangis. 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 Anggarnya gue bisa nangis ya, Mas. Oh iya, kamu kan orang bahagia selalu. Oh, aku ini lagi bahagia-bahagia nih. Ya, wong iki sowan ana tlatah Kedung Dara. Jombing. Jombang. Ya, Jombang. Nah, Jombang dalemipun Bapak Haji Sudaryono dalah Ibu Hajah Jumiasih. Buse kalian Pak No. Pak No karo Buse. Digabung? Digabung? Noseh. Noseh ya, Bang? Ya digabung ki lho Pak Yono karo Buse. Lah iya muga-muga pikantuk rezeki ingkang kathah barokah turah-turah. Dan buat kedua temanten, namine Dokter Lia Ernawati kalian Mas Au. Awe. Awe ngerti gak Mas sampean apa? Awe. Sampe ngerti Awe? Lek ngerti ku Awe Au, lek sampean. Awe Kentucky. Kok iso Kentucky iki lho? Enek KFC, McD, Awe. Wah ora tau sapa bandara sampean. Walando nduk aku numpak. Aku minimal nih kan Salindri lek ning bandara makanane Awe. Wah, numpak pesawat itu. Aku numpak bis mutah nduk. Numpak pesawat itu Awe, makanannya Awe. Makan Awe. Kuwi ya enak nduk. Kuwi apa? Enak mahal. Kuwi apa to? Ayam geprek ngono kuwi. Ayam Kentucky koyo McD KFC ngono kuwi lho Mas. Aku mangani Jenenge Awe. Awe. Aku mangani Tahu ya Mbak ya? Iya pasti tahu. Sampean tahu sing gak ngerti. Ya nduk aku mangani wak pitik ngenteni genduren utawa tahlilan. Lho sampean mangani wak pitik ngenteni pitik ketibles ya lagi. Aku pengen ayam geprek kuwi lho aku ki ning Ratan ngono tak piuri beras ngono pitik tangga mara tabrak mobil. Jelek. Yes. Wes. Lah lagi. Kuwi dadi ayam geprek ya. Enak to. Enak. Iya. Terus Mas Au. Mas Au. Mas Au. Hendriawan. Sarjana hukum. SH. Sampeyan yo SH. Aku to. Heeh. Aku Susah hidup. Iya. Ya lek aku susah hidup. Aku yo SH. Sampeyan apa Esa? Setia hati. Oke. Lah yo.
Buat Mbak Dokter Lia Ernawati dan juga Mas Au Hendriawan Esa, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga berbahagia selalu. Amin. Semoga dadi nganten ingkang kaya mimi lan mie goreng. Kadya Mimi lan Mintuna. Mimi Mintuna ki kewan sing setia, ngono lho. Bentuke kaya iwak pari ngono kae Mimi lan Mintuna. Ora kok Mimi goreng. Ndak enak mie goreng apa Mintuna? Mie goreng, Dok. Lah iya. Dipangan. Terus? Semoga apa sih kepanjangan dari AW? Tanya kepada beliau. Mana? Maju itu loh. Ini. Ini loh. Iki toh Mas Au. Ini. Sing iki lho duduk sing iki lho. Ngerti. Lah iki manten tuwek. Iya. Iki Mas. Tanya Awe itu apa Mas? Awe apa Mas? Hah? Wah. Angry Bird. Kok Angry Bird to, no? Anggi Wiwit. Apa ya Anggi Wiwit? Jenenge kuwi Patra Anggi Wiwit. Lah ngono ditulis Au ning kene. Ya ben gaul ngono lho. Anggi Wiwit Hendriawan Sarjana Hukum. Nyap bolo saiki malah disingkat-singkat ngene. Ya wis bene to panggilannya lho, no panggilannya Mas. Mas. Seneng aku. Bocah iki piye to sing duwe jeneng Ganti undangan. Kok iso ditulis Au lho. Wis bene iki wis. Ya ora oleh, lah terus jenengku sok dadi aku pamane dadi nganten lek gak ulang tahun. Ya. Aku nyebar undangan, ya toh. Dimas Niken Salindri. Ya penak toh lek disawang. Ora terus DN Salindri. Nah, Melip mau bertanya-tanya apa arti DN? Iya. Disnatalis. Iya. Heeh. Awe apa? Aku wak. Iya. Apa? Kudune ngene ditulis, Mas. Ganti undangan. Saiki. Wes dikedadian ya wes bene iki panggilane iki memang Sosone lek dadi nganten nunjuk awe. Wes iki tok kok sosone. Wes iki terakhir iki. Terakhir dadi manten. Lah nyapa? Wong dadi manten kuwi la iso iki selawase kanggo. Dadi cantik. Wis sampean gak ngerti. Nyapa? Aku ndek ngentuk undangan ping pindho. Undangan apa? Mas Mujib dadi nganten ping pindho. Wes bene sing arep rabi loro bene. Iki wis tak tok. Malah arep telu. Wes kan. Wong siji rong loro rong garing malah arep telu. Anggotamu to. Sing tukang suling. Yo, iki ngantene suruh naik atau nyanyi dulu nih kan? Kalau naik suruh bawa dompet. Loh. Kowe iki jane pesindan apa? Begal. Ora, iki. Nyah. Ki. Oh, iki lho. Ki. Ngarepe mantan lho enek sapa? Wo kuwi, bocah gano. Heeh, enek cah ganteng. Iki anakku. Mosok. Anakku. Anake ganteng bapaknya kayak tempe. Anu, gantengku tak transfer ning bocah iki. Oh iya, biasane ngono, Mas. Tak transfer ning Biasane bocah ngono. iki. Delon. Wong tua ki lek pokoke sayang ning anak. Apa wae kabisane wong tua Tak dipek transfer. karo anake. Nang ganteng iki elek aku iki lho. Iki bapake sampean to, Le? Heeh. Iki bapake sampean. Delon takonono lek duduk nggo ndadal. Hah? Takonono lek duduk lho, Oh, duduk to duduk. tomongi. Iya. Niki, tomongi. Dus. Awakmu wis oleh kaya akeh lho kok panggah merengmu teh apa? Padahal wis oleh sangu pirang-pirang. Pakai mik. Mosok mau wis oleh sangu. Setengah juta mek ngene tok. Aku iya ah. Aku iso ya kan ngene-ngene. Iso ta? Iso to, Mas. Sik kenalan sik takonono. Namanya siapa sayang? Pentilnya kepo. Iya, ditutup dulu. Bocah nangis si Patra yo ngene. Kok malah pentilnya ketok. Enggak, biasanya kalau ganongan, Mbak Nika kan biasanya kan itu ganongan ininya sama ini ditali. Oh, ditali. Gini, coba tak Mbak Nika gini. Walah le mak melas mentole pakmu ning ndi karo mbokmu iki. Yes. Nah. Namanya siapa sayang? Namanya? Kakak Gibran. Gibran siapa? Kakak Buming.
Gibran. Gibran siapa lengkapnya? Tuh. Aduh. Iya tadi. Gibran Raka. Gibran Raka, bener. Bukan. Ya pokok Gibran ngono. Gibran Raka Toan, bener. Alah. Kelas berapa? Kelas berapa? KB. Oh, podo karo Nisa berarti. Iya, apa Di dijodohin Nisa. Nisa? Ojo, Apa mbok ojo, jodohin karo tak Nisa? klites. Kalem. Nah, cita-citanya mau jadi apa? Polisi. Maling Polisi. patamu, polisi ya le ya. Kalau kayak Pak Po biyen iki cita-cita Gandengannya mana gandengannya? cita-cita yo ngiseng saya apa piye aja ke wajah. Oh. Lah wajah ini. Ya itulah yang dinamakan introvert, Mas. Oh introvert. Iya, baru pertama naik panggung, Panggung. apalagi derek Mayangkara. Gandeng nikah. Heeh. Cita-citanya mau jadi polisi. Mau jadi polisi apa? Polisi tidur, polisi tangi, polisi Polisi semen lho. besok kalau udah besar mau udah punya pacar kayak Mbak Niken. Gak gelem bener. Ojo, ragate akeh. Wes ora usah le. Tapi setia. Ojo, ragate akeh. Setia, tapi setia. Terus anu nangis selak ngantuk. Mau joget ya? Selak ngantuk lho. Ya. Joget ya. Iya, joget ya. Sendiri apa sama Mbak Niken? Sendiri ya. Oh iya. Karo Niken kok sendiri piye? Sendiri, ngomong sendiri kok. Wo lah bocah kaboten iki apa lah pentule samene gedine. Layak bekane mengkis. Ya le. Lah dhuwitmu mah mbokane ibumu to le, jaluken le. Wah, nangge nempur sesuk nang kuwi kok. Ngene. Lah yo. Rasa ngece. Lah yo. Wajahe watrang ngono. Sini. Kene lho, agak maju sini kene. Nih. Yes, karo Mbak Niken joget. Yo, karo Mbak Niken joget. Yo, Nak. Yo. Oh. Yo. Yo, sampean sik kok gek baru Mbak Niken ngene ya. Ya. Sik, rada rena mlebu rena. Nah. Rena. Ini. Hop, sit, madhep ke sini. Yo, bujang kanong saking. Kowe gawe no. Nah. Yo. Siaga tam tomo tam kwalik. Kok kene to, Nak? Kene lho. Nggih topeng nggih. Aja sing iki lho, iki gane untune soalé. Wah, lah iki gila. Nyandak. Wabot lagi, yes. Ora apa-apa, ceklek tukune. Wah, kayune jati. Lah yo. Ayo. Gibran. Yo, kowe iki yo nyaput to, Sat. Dan ditabuh, yo. Sat. Yo. Kose, rono sik. Kesusu ae. Wis lah oleh pengen dhuwit-dhuwit neh to kowe. Bocah iki pewenang nggih golek dhuwit bae ya. Yo. Sik, pelan sik. Madhep Om ya. Yo.
Lu ganti balik aja ya. Lu joget bareng ya. Ya. Ayo. Bujang Niken. Oh. Hai. Oh. Oh. Sabar, sabar. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Oh. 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 Kapral. Bisa. Dan balikan, salam balikan. Oh. Oh. Hey. Oh. Oh. Awake ora imbang. Balik. Oh. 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 Balik. Awas. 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 Oh. Oh. Ah. Hei. Gibran iso. Iso. Oh iya weh. Lagi iki lho pentul sitoke pucet. Ngapa? Jarem. Ngalah. Sik. Kram, sik. Ya gepuk-gepuk aja milih to, Nduk. Kram. Benano. Oh layak lho, mek nyawang tok layak ra gelem, kram le, hati le. Lah hati. Lurus sikile lurus Nduk, lurus. Aja dituthuk nggih palu Iki mengandung laktos bacillus protectus dia omega 3. Ngene Mas. Iki benano. Wes kurang. Wes le rasa resiko ya le ya. Sing penting joget ngene 500 ya to. Nikan gulung ngene rung oleh apa ya le ya ngene. Wes.
Gibran dilepas kanune ngesakne nggih. Yes. Wis ngantuk, walah lele. Makasih ya Gibran. Sama Mbak Niken sana, salim Mbak Niken. Salim. Salim. Itu minta sangu. Sopo? Ini Mama Wiwin. Minta sangu Mama Wiwin. Minta sangu cepet. Bran. Bocah bingung. Bran, omong Mas Bambang yo. Nah, luk. Wong bae. Masa aku ora minta apa-apa to, Mas? Apa Ibu? Aku wis ora lho, Mas. Menengo tak jaluk. Apa Ibu? Mas Bambang. Kok tak jaluk meneng. Ya. Bu dokter. Sakne kawontenan keadaannya Mbak Niken Bu dokter. Wis dikasihkan sekali. Kose ta? Menika kakinipun jarep. Omong ngomong mati, Mas. Menika Mbak Niken pengen disuntik dana. Kena bulurah. Matur nuwun ngesaken hari niki. Nggih, Bu. Kula dereng malah, Bu. Kurang Bu. Awas jogo Wis mari. Durung Bu. mantene urang. Dokter, menika nyuwun dipun suntik dana. Kurang, Bu. Apa ya, Dok? Jenengan genepi 200 sampun, Bu. Oh, bagi berat. Mas Awen di Mas. Ini kan loh. Aku mau nyanyi, Mas. Bapak Ibu, selesai sudah acara santunan malam hari ini. Bahwasanya santunan pada malam hari ini. Terima kasih buat donatur. Mari, Dok. Mari, Mas. Oh, kere. Di sini dulu. Aku urung ya. Aku ya lolo. Mati yo. Hati aku ya lolo. Aku ya lolo, Pak. Innalillahi. Aku orang ngono. Ben wedi wong e, ben. Innalillahi. Wis meneng. Ya Allah, Mas Bambang. Sing melasna, Nduk. Aja ya Allah, sepurane Mas Bambang sing akeh ya, Cak. Mas Bambang wis ora iso melok mayang karane, Cak. Nelongso rasane lek ganti MC, Cak. Hei, Mas Bambang sampun mboten nenten nyawanipun, Mas. Jenengan paringi sumbangan beras-beras ngoten ya. kok beras anak bakul medulon aku. Gula mboten napa-napa, mie nggih mboten napa-napa. Bar aku buka Pun toko kelontong. mentane mawon kula nggih tumbasne beras nggih. Matur. Mentane mawon mboten napa. Hei. Mentane mawon nggih. Nek anu wonge pun tiada. Wonge meger-meger iki lho. Tak tukokne beras karo mie. Terus aku bakal buka toko Madura ngono. Bocah. Ya. Atur nuwun Bu dokter. Matawe urung. Nya kene. Golek panganan campuran karo gendeng. Nya, ya, ini diucapkan selamat malam juga Bu Dokter dan juga Mas Awe. Nyun sewu. Nggih, Ibu kali Bapak mboten kersa tasih wungan to? Pundi Bapak Supri sinten? Pak No kali Pak Busih. Monggo Pak No. Monggo Pak No. Kali Busih. Katuran minggah sesarengan kalian ngantenipun. Monggo Pak No kalian Busih. Abah sama Umi
Abah, untuk naik. Abah Umi. Abah. Namanya siapa? Oh Raisa. Mbak Raisa mana Mbak Raisa? Mbak Reza sini Mbak Reza. Oh nanti dulu. Oh iya, oke. Oh, Mbak Reza iya, nanti iya. naik setelah terapnya ini dikukuti ya. Iya iya. Mas, Abah, kalau- mantene nyuwun lagu nopo? Langin aku napa? Mas Awe kalian Mbak E nopo? Dokter. Sinarengan. Sinarengan. Oh iya. Dokter apa Mbak? Dokter umum. Belum. Dokter umum. Oh. Dokter umum segala penyakit iso. Tapi dokter ki aneh ngene lho, no. Karo ngenteni Abah karo Umi ya. Hah. Dokter nyapa ya sing lara mata kok disuntik bokong. Kudune kan ya mripate to. Ben pisek. Iya ta. Yura mesti. Kowe aja sampe dadi dokter kaya Bu sapa Mbak sapa? Mbak iya. Lah nyapa? Dokter ki ragate akeh, ya toh. Bangsa lulus tulisane ra kena diwaca. Kowe iso maca resep dokter kowe. Lah kan resepnya harus dirahasiakan, hanya apoteker yang bisa, ya toh, Mbak? Nulis Asline paras- paman nulis sing genah ya iso ya toh, Mbak. Cuma kuwi ya digawe persulit. Lah, ya. Ben supaya tidak tahu apa resep obat dari asiannya, apa resep obat yang kuwi apa. Tak kira lah tulisane dokter kok welek iki. Oh, ya ora mesti ya toh, Mbak. Nulis paracetamol iso. Paracetamol. Ya monggo Abah Umi. Abah Umi kersa minggah. Oh nanti dulu. Oke, sinarengan saya. Mas Awe terima kasih. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng. Mau foto? Boleh. Nggih. Abe, Oke. gak tak tuh protogapere. Tak piye dudu HP-ne kok. Nah. Yon sewu nggih. Oke. 1 2 3 1 2 3 ganti ya 1 2 lala lala bisa yang salah ibu Pak. Selanjutnya mungkin Bapak Ibu Oh lagi, mau nyanyi lagi. Raisa. Oh Mbak Raisa. Raisa silakan naik ke atas. Mungkin tamu undangan warga pengen foto kayak gini, nah, nanggap diri. Jumpa pertama, ini kan cinta, jadinya jumpa dengannya, dengan dirinya. Oh ini Terima kan kasih cinta, Mas Abe, Mbak Lia. ini kan rahasia di. Raisa. Ayo Reza. Rahasia ya oleh. Oke. Lagunya apa Mbak? Sakti. Oh ya. Wah, kerasa ki. Sakti. Tiga bisa terasa. Raroh ono. Ayo ngana. Dengan nyali ini. Ada nih kena jelasan. Raisa ya oleh. Dokter Lia. Keponakan. Oh keponakan. Kelas udah lulus. Enggak sama kayak ini kan. Kelas 11. Ini Sebelah sih beda. 11 Kelas loro. 2 SMA. 11 plus loro. Oh. 2 SMA. Makanya tuh ngomong kelas loro SMA aja ngomong kelas 11. Ngerti to lek aku goblok. Wis ora tau mlebu diomong kelas 11 SMA. Iya sabar. Anu ngomongnya sama Nduk Niken agak pelan ya. Soalnya Nduk Niken ya. Iya. Wis tak omongi San, tak omongi. Ngono. Nggih. Aku naro. Iya. Kalau ngomong Iso sama Nduk kuwi Pak, siji loro Siji, telu loro, papat telu, enam, ada? 6 SD to. 6 SD, siji, loro, 6 telu, 7 8 9 9 berarti kan kelas 3 SMP. SMP. 10 11 12 berarti 11 kan kelas loro Kelas loro. SMA. Ngono ya klewen ngitung sik ngomong ngono. Kesupen. Ngomong Nggih, kalau loro sama SMA. Niken hitungnya jangan 11 tapi 2 SMA gitu nggih. Ya mohon maaf karena Niken ya. Mohon maaf ya. Ya. Oh, Nyapa ta? dari ngene ngono. Ora aku mek ngilangi iki lho menane blangkon ngene iki lho blangkon. Kowe lambe gudir kowe. Ora Mbak Niken cantik ngene ya. Kelas 2 SMA cita-citanya mau jadi apa? Dokter juga. Oh, jadi dokter juga. Dokter umum apa dokter? Spesialis. Pengennya ya dokter kulit lah.
Dokter kulit. Ya. Nah iki kulitnya dikelontok iki. Ya. Ora maksud ya keringetnya biar gak keringetan keluar itu loh. Ini Oh iya bener, jadi dokter kulit nanti kalau udah jadi dokter kulit ya toh semoga lulus jadi dokter kulit nanti kalau Mas Bambang gudiken nanti periksa ke sampean. Bisa ya meriksa gudik itu bisa ya? Kan gudik tempatnya di kulit ya? Iya. Iya. itu dan itu harus makan makanan yang mengandung laktos, bacillus protectus, DHA omega 3. Enggak praktis. DHA omega 3. Laktos protectus loh, ada loh tanya Bu Dokter. Laktos Iya terus ket protectus. mau loh Bu Dokter ngomong apa mau jarene laktos protectus. Saiki kulit laktos protectus. Bangga ngono ae. Siswi larondas barang itu mengandung Laktos laktos protectus DHA omega 3. omega 3 dengah. Sudah apa lagi? Sudah. Ya sudah soalnya enggak ada uangnya. Kalau ada uangnya lagi. Apa nah tadi bocah. Saru no domongnya. Seniman iki Kan saru. udah maksudnya kan Mbak kan ora disangoni to, mek nyumbang. Iya, Ngono iya, lho. iya. Lek Mbak iki mau dibayar ya mestine nyanyi neh. Iya. Ngono to Mas. Aku lho ora njaluk saweran. Lagi wae, lagi wae. Njaluk saweran lagi wae ya pangga diteni kene. Iya. Pembohong, kau pembohong. Ihi. Kita selfie aja. Oh alah. Coba tak foto sama Mas Bambang, jejer dulu. Ayo jejer dulu. Oh, tidak ada apa-apa. Kenapa enggak mau? Medeni. Oh, medeni, Mas. Kamu jangan gitu. Ini dokter kulit loh. Lah ya maksudku tak kon nglongko pajaku, tak kon ganti sing apik ngono lho. Oh, dokter kulit itu bisa ganti kulit Iso. wajah ya? Iso maksudku tak kon ganti kuwi lho kulit rambak lho, Nduk. Tak kon ganti kulit rambak. Aku ya cita-citaku ya jadi dokter, Mas. Dokter apa nak? Dokter hewan. Lah nyapa kok jadi Saman dokter? saman soalnya lorong gonanku tak suntik. Lah rumah sama aku kirek ngono piye kok. Lah siapa sing ngarani kire? Lah kok dokter hewan lah nyapa aku lho dokter hewan, dokter umum enak. Loh, menawa sampean duwe ingon-ingon apa Oh, alah. ngono podang apa-apa ya ora ngerti. Podang kuning Mas. Sudah? Oh iya, terima kasih. Ngongkon nah bocah iki bebek. Iki jane aku ki jobku ki apa to? Iku lek tak kabyuk tenan. Baru mas aku ngisor dhuwur ngisor. Lah iki ndesku malah malah ngene kok. Lintang asmara sing ngene lho. Wong ayu sing ana rambutku iki. Ora ngono. Wong ayu ake nyedak ngakap rakoku Duduk. serna ora prong. Lintang asmara? Heeh. Lintang asmara. Oh, lek dokter kulit iki lek ra cocok lagune mecucu ya. Lagi roh iki ya. Dokter kulit lek bad mood. Lho lek ceria ketok anggun. Ceria terus ya, jangan bad mood ya. Usahane wajah nglumpuk. Kuwi ngono golek lirik ngawur ya. Kayak aku ning pondokan mau. Nyapa? Iya, saiki gak ta? Ora. Ya, sip, pinter. Oh nemen. Lintangnya asmara Nemen gak ya? jadi? Nemen. Oh, nemen itu ya? Iya, iya, nemen. Nemen ya? Iyalah. Gue aja jadi dokter kulit ya. Apa? Ada nih kan salin ini. Gejala kowok. Lah joget gue sing ngapa juga. Lah, lancar kita mengepaskan drama ya. Biar lo. Pas. Sama nek juga rapas. Lah iya. Jangan pas. Lah kita lo pas gitu. Ya pas gendeng. Ora, pas obat entek. Iya, heeh. Ya. Mayangkara sindennya dari dulu tidak pernah menampilkan jaipongan. Heeh. Terus Sekarang kita buktikan. apa? Jaipongan. Weh, iya, sesek. Jaipongan Iya. kaya to. Contohnya apa? Contohnya Contohnya jaipong ki apa ae maksudku ki. pokong semong. Alah, pokok sih mau wis kok pangga. Liyane. Alah. Salah
Mana? Bokong guing. Bokong kok gueng lho. Ora enak. Bokong metu. Bocah enak. Walang kikik. Kakak, kikik. Ya. Malah. Kita coba dulu ya. Yo, kita bilang kabeh. Coba gurunya ngajari terlebih dahulu. Oke, gurunya kan ikan. Ditelok, Cah, ditelok. Kudu pas ya, gerakane kudu padha ya. Ya. Baru satset ya. Ki Jaipan. Walang kirek, walang kakak. Walang kikik. Walang kikik. Ora, kisik. Endi? Kene sik. Jaipan sik. Ya. Neno, tatok. Ya disawang. Ya pedhat. Walang kekek. Menclok ning tengah. Mabar maneh. Menclok wit mari. Ojo ngekek ya Mas. Karo wong yen ditinggal setengah hati. Ya, Dalem. Nggih. maaf sih. Ditarik. Oh, Alah. oke. Tunggarono tata. Bar iki bar jaipongan Ya. Grigis karo Raisa dadi siji. Oke. Tunggarono. Ayo, Mbak Afi. Sopane sapa? Tunggarono. Sopane yapa? Ayo. Tunggarono. Piro tunggarono? Paling sepi 75. Ya, Ana sing Yo! walang kekek.
Bambang. Ya, ya. Nyapa kok guyu? Lah piye aku? Lah liyane dong nyenangi ne. Masa Lah pas aku ditabuhi ngono. Lah aku joget. Lah liyane walang tang tok ndang tak tantak deleng tak entung tak tuk. Oh tak bandel. Oh pengen kuwi yo. Ya peleni. Walang keke. Tak tak tuk tak tuk. Walang ijo. Menclok ning polo. Bentuk ireng ya Mas. Kaya Mas Bambang. Irenge sepur ya Mas. Akeh sing nonyo. Irenge sepur nonyo. Wis bar walang keke bar. Wis gak usah walang keke. Walang keke amah apa ini? Ngono ek marah. Tunggorono. Tempat pariwisata. Heeh. Tikete mong sewidak limo. Sedak 5. Moga monggo tindak mriko sedaya. Yen pengen turu nemengko ning njaba. Kesenian apa tuh jane? Walang kekek bisa dibeli di sekitar rumah. Kesenian Tunggorono. Ya, ini lagunya apa mau permintaannya? Grikis karo ra iso dadi siji. Oke, Grikis. Tanganmu wis ana cincin, janji setia lan suci. Aku ra iso nepati. Wah. Oh. Oh. Wah. Hey. Ya. Hey. Yo yo. Oh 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 oh. Wah. Hey. Hey ya. Hey. Ya. Ah. Ah hey. Ya ya. Hati-hati Bran. Ci. Oh. Hey ya, hey ya. Hey ya.
Hati-hati loh. Ayo le, ayo. Ya, au. Hati-hati Bran. Ya, au. Hati-hati yo. Halo. Ya, ya. Ayo le. Soleh kaya le. Ditabung. Nah, ya. Oleh 200 lah joget ya banter men. Tambah 100. Ayo, sesemangat le. Tak gawane apa piye? Gonku ro duwe kok ya gumun mandeg ya. Hai. Hai. Aus. Hey ya, hey ya. Oh, eh. Oh, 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 oh. Oh. Eh, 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 oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh. Ah. Oh. Ayo. Ya. Oh, mandek sik, duitnya ditampani sik le. Oh, enak men dadi bocah gandong sita iki. Ben. Bocah gandong iki. Beri tepuk tangan yang meriah buat Gibran. Oleh duit, oke, syukur. Ya, ayo le. Es. Lah kau wes oleh duit san. Yo neh no. Yo. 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 Ya. Oh, hati-hati toh.
Oh. Ya. Ci. Yen ale jogete, yo. Os. Op. Ayo koprol. Ayo le. Ya. Lompat. Yo. Iso gak koprol. Jungker wale. Oh nanti lagi. Ya. Yo. Beri tepuk tangan buat Gibran. Cah iki bingunge ora kok mergo jogetan ora. Kakean dhuwit. Bingung le arep gawa lho alah lele. Sak jogetan oleh kaya setengah yuta wis apik le.